Thank you.
anone kok ya sak nggon-nggon. Leh nelek iki lho sak nggon-nggon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nuwun kalau nuwun sanjangipun para pinisepuh. Aji sepuh ingkang satu kinurmatan sumrambahipun para bapak sopo ibu ingkang sami rawuh wonten rikalenggan siang ratri punika. Langkung rembiyen kawula nyuwun pamuntun ing saageng-agengipun awit kalau wantun ngadeg cumantaka wonten ngarsa panjenengan sami mbok bilih kawula sak gutra saking rombongan campursari Gong Pondok Aren Bintaro Juwale ingkang kesepuhan dening janipun Bapak calon Haji Triwardoyo ugi kasengkuyung RK sound system plus jengset ugi makaryo sesarengan lumantar Dana Production wontening siang kalenggan punika panjenengan sedaya sageta mirsani wonten ing HP lumantar live streaming campursari Sukolaras Gong Bintaro Pondok Aren ingkang kesebuan dening yanipun Bapa Triwardoyo wonten kalanggan sang punika keluarga besar saking Sukolaras katimbalan dening penyanyipun ingkang hamengku ganti yanipun Bapa Suyatmin sekalian ibu wondene ingkang hamengku ganti kanthi kagungan ajat neninje Hami Usido putra putrinipun ingkang hasesilih Roro Ayu putri dawuh kalian Bagus Hasan putra Jalu saking yanipun Bopo Ahmad sial nibu Bok bile sriat mojo bin kekali sampun ngelampai jab kobul rikolo injak kanti tabuh songongan diwilujeng boten wonten alangan satunggal punopo punopo wonten eladen jalan Raja Wali Dalam RT kali RW 6
Mobile wonten pensem punika keluarga ageng suku laras kasengguyung wonten cacah gangsal biduan mobile setunggal bongo setunggal kaula jumenengaken ingkang nyengguyung suku laras nandijo ingkang angka sepindah puna saking laladan utas ragen mugi katur pinjanipun Dyayu Wirawati suku laras katuran Jumeneng. Selajengipun ingkang nyengguyung suka laras janipun Dyayu Puput saking laladan Bekasi Jawa Barat kalian semua dene ingkang selajengipun ingkang nyengguyung suka laras wonten pensiang punika yanipun Dyayu Tari suka laras katuran Jumeneng. Dyayu Eka Katuran Jumeneng. Wonten ingkang selajengipun Dyayu Laras suka Laras Katuran Jumeneng yendo. Dene kalau piyambak janipun rekam masyatin yang meratisakan waterpen siang menikong sumangga dipun tenggok kemawon kados nopo kridanipun kadang-kadang saking suka laras monggo mugi katur bilpun Mas Triwardoyo katuran Jumeneng saking Palenggan kados nopo kridanipun suka laras suka laras sampur sinten Indonesia yo. Yeah.
tunggal malih tayub. Oh, katur pangorban. Oh, saking keluarga geng SMP PPS angkatan 89. Oke. 86. Oke. Thank you.
Mama Tato.
pisan kas. Nggih, napa? Ijing miring. Cepet-cepet mulai. Suara ketemu karo keluarga Depok kok ya. Nggih matur nuwun keluarga geng saking Depok. Saking Depok. Yende. Ning apa siramu teko. Oh,
lagu pun nika kaentunaken jumateng pinjenenganipun Bapak Parno